apa? Kowe iki klebu darah Imam-imam ta apa? Nanging dene apa kowe belani wong-wong Kediri? Heh. Kowe rasa dadak loro. Mergo awet cilik sing gula wentah diwara gapurana liya mung Rama Prabu Sri Adidayagaya. Kowe ora sanggadak mlidu ya aku rasa ngapusi aku kowe ya. Oh, cetane kowe bacot. Kepengin belani wong Kediri. Yo cetane kowe. Yen kowe bacot, musuhmu sapa to? Penjenengan kula kanthi minggah wonten ing pendhapi mamenang.